Lah ngopo Iki suwe nak kepethuk saiki sampeanmu dadi bengkel to. Lah ngopo? Lah aku lungguh nang kene iki mak nduk-ndukno. Kowe nggo dongkrak to kowe. Ngene. Nganggo untung. Oh, mbok dhewe takoke. Mbok dhewe. Mbak Gendari. Mbak Gendari legah kene, Mbak Gendari legah kene. Mas Garing kene. Iki mau jare Pak Dalang. Ibarate iki bapakku. Terus iki mbokku ngoten. Ya lah. Piye? Wong telu. Oh sik, Wong telu sing bejaji blas. Ora cara bejaji. Kowe do ngece karo Mbak Gendari lho. Mbak Gendari dalang sapa sing ora deloni? Lah sapa wae? Sapa wae kok Contone dalang sapa ora dikeloni piye? Deloni. Oh. Lah diiloni. Deloni. Lah yo. Lho, sok Mas Lahir, Pak Lahir. sopone sing kok Mas Lahir pas prai dalang Bayu sapa? Haji. Bayu Haji. Mas Bayu. Juwair. Mas Juwahir. Ayo. Iya. Dunung. Dunung ra payu ngejob kok. Ngejab apa? Mosok wong ra payu. Dagane yen ra itu dagelane dadi kono rung payu dikon wong mayange wis ngejob dagelan karo sinden. Kuwi pas dina rame kok ya. Pripun Bos iki? Kan iku no. Iya. Bu. Bu. Iya, Le. Aku nek ra penak ngono ta aku. Lah ngapa kok ora penak? Aku nyeluk ibu kok ra penak ngono. Lah ngapa? Ora penak piye? Asline Pak yo kira tenan kok. Lah piye to? Liyane kuwi enek lho. Lah kok yo koyo ngene yo. Kok kaya ngene kowe kudu terima ndek mbok kaya aku. Oh, lah bocah ki ra ora arep kok ala tanpa rupa. Wis ala Kuwi tanpa mbokmu. rupa. Kuwi tak kaya ngopo? Kaya lembut aku. Wis ala tanpa rupa. Iki Maksud- wong petelek. Iki mbokmu kudu mbok ajeni arep kok dadi kaya ngopo mbok ajeni. Iki beda mulan aku golek mbok sing kaya ngene nggo kowe. Piye, Pak? Ngadeg sik. Ya. Piye, Pak? Umume Pak. yen wanita ki jantunge ning endi? Jantunge ning kene dada. Nang dada ta Dada, Pak. mesti. Kuwi jantunge loro. Lho, kok jantunge loro piye, Pak? Ambekan sing obah biasanya apa? Dada. Lho, iki ambekan dadane. Heeh. Ha ngisor kuwi ya nek jantunge sentuk. Iki kudu jantung. Apa kuwi? Rempelok. Wis Rempelok. Atine ning ndi? Ati. pekok ki. Ati ki ning kene. Ati- Lah rempelone mlumpuk ning kene. Apa enak ati karo rempelok kok misae adoh eram. Lah ususe dawa. Ususe dawa. Wis ya punjul. Iya. Bu, Piye Le? ngaturaken sungkem pangabekti, Bu. Iya. Si anakmu sowan. Sowan kene. Bu. Mulih kang endi? Kang endi kowe? Sangka dolan ki mau jajan, Bu. Jajan Golek apa? Cilok. Tak jajan cilok. Lah aku ning omah ra mbok paringi cilok ngono. Cilok ibuke sih dikum. Lah cilokmu ku ndi le? Kene Lah kowe ndek cilok dhewe kok njaluk ibu piye ta? kowe enek cilok ora ndelok. Yo kan tekan kene. Iya, geng. Lah kowe yo duwe cilok. Ora duwe. Iya. Oh iya. Lah iya. Heeh, tah cilik kok nganggo Bu. bilang kon ni. Bu, Pak iki matine kapan? Kene. Wong bar mulai dolan iki lah ya kudune salen-salen sik ben ning omah ki rada silir-semilir penak. Ya, kana. Ayo. Kene. Aku perasaku Kene wis ra munggah penak iki. munggah. Surep foto pita. Hei, kowe iki dapukamu apa? Iki yen kesel engko. Engko surep. Surep foto pita no ananging negaripun tita ingkang kaeka Adidasa Purwa. Eka sawiji adil luwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Kose to, kose. Kose. Apa enek dalang kok? Dalang ki beda slogane. Oh, dalang ki Yen dalang resmi kaya Pak Lahir kuwi. Nah, Madhep kelir, madhep tebok. Dorok. Surep foto pita no. Lah kene wis entek kok. Dadi tak jaluk ngarep tanggung ngeslot. Ora pareng ngono kuwi. Dembe. Nah. Ayo dandani sik. Kene Le. Ayo kene. Alah gandreng-gandreng. Dewe segede tadi.